Saben bengi semono kowe. Nyawang konang. Alah koyo piye iki muslireng ora iki. Tindingane tan. Nah, aja inumane. Yen memajang mong karo janur kuning tak kutangi. Dil kental kendil, dil kental kendil, kental kendil, kental kendil, kental kendil, dil dil. Pak aku nang udang aku ngono kuwi biyen. Pak aku nang udang ngono kuwi. Kembang wae weton. Iki kendange unekno. Jare mau ora nganggo jenggle. Yo nganggo ra ketang ngene sik. MC niki mencla-mencle. Aku makrungu jare kena nganggo jenggle. Bareng meneng wae mbok sengene yo apa sih jare karepmu piye? Karepmu piye? Gagal-gagalane kan elele koyo diiwingi iki lho. Wong senengane mencla-mencle ra cetok. Genjeng pisan yo payok kabeh ngono lho iki le mulantange wong lanang. Oh alah. Ah genjeng pisan ora. Ya. Iki mulai saka awal neh. Ya ora. Aku krungu-krungu jengleng gak jengleng yo ngono kok piye. Langsung. Langsung. Ya wis pisan. Nanti no angel orang mlebu iki to. Ketok rasa baene iki dino iki. Kembalah Gusti. Ya wis to. Kembang wae wetan gunung napasku saiki ndik ngono wis tuwek ro wis lumrah. Astaga nanti mulutku. Andan, saya tak olor ya, saya tak sesus. Lo lihat mas tua ini apa nyapa? Oh lah, yuk sini agak telung belas siji jalan. Oh iya, mas lumrah, wis sedak. Saya cuma mau jadi saya. Tua kira uangnya tenaga nih. Lah, pernyataannya mengkis mengkis seno ngomong tenaga nih lo. Tak ganjel. Tahun dimo? Kembang lah. Paci. Pacitan. Pacitan sanwi. Jenang panas sudah aleng-aleng capek gunung garing nah. Oh lha muter bae ngomong gak ngono ya terus mejen ra dikei ding-dingan ya jan banget tentenan. Bener. Aku mau ya kurung sing tukang saron kon sing ninting kok. Bener. Bener kowe Pong. Kali tak belani ya Pong. Lah mentro lo lah jan garing. Gak enak belas iki nang. Lah iya to. Nadyan wadon. Sarwi lanang. Nah, orang kita ngono dikai ngono kan jero tiok menak ngono lho. Hino mane banyu bende. Halo, halo. Anak.
gombalak gambul. Patek gayeng ngono ya. Urung pemanasan. Dorongane. Sik piyai seragam sebelah ngendi to? Pak. Mbah, bareng kok. Piyai seragam piyai sebelah ngendi? Mung sithik nang bagian nggonggangan karo geneng tok. Sak ngertiku nek wong seragam iki nyah-nyah-nyah ngono lho. Biasane kae. Ngertimu. Lah iya. Lah kan urung nek pasale. Oh ngono. Urung-urung nek pasale, kok pasale tak tokne kok biur-biur. Apa kuwi biur-biur? Tro. Biru-biru apa? Alah ya sing ijo karo sing abang lho. Ya. Tong iki wong. Syukur. Syukur bisa nyawang. Durung bisa dadi ngerti. Joget ini bro, ini bro, ini, ini lantang isto. Ini mau sok joget, orang sah nyawer ento is ini, ayo. Kok ini ngono masih kita ombongnya lho pak? Bogor, Bogor kok nek campur sari apik kok ini kok diingeti. Urung, urung, urung. Ipi, syukur bisa nyawang.